Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken sisipanipun Minhajul Abidin saking Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 100. Keterangan ingkang sampun pun terangake bilih menawi kita memahami hikmah ingkang saestu kehidupan menika setosipun namung saderma ngadepi rampatanipun Allah. Menungso sedaya niki kawulanipun Allah, sehingga hak ingkang mesti menika namung sekedar kecukupan kangge kehidupan menika. Mila enten tiyang kok anggenipun ngalap bondo donya niki melebihi kebutuhan, napa malih ngumpulna bondo njur ditimbun mboten ndang dimanfaatake, niku kelebu zalim. Senajan secara undang-undang fikih niku mboten saged disalahake selama caranipun, selama anggenipun ngumpulaken bondo menika mboten sampai nganggo cara-cara sing haram. Kenging napa? Keranten pancen ngukur kebutuhan niku samar. Keranten memahami kebutuhane nafsu niku samar, sangat rendah. Maka mereka tidak kuat untuk melaksanakan anteng, tenang, diam di depan orang, sopan, itu nggak bisa, nggak kuat. Maka kita biarkan. Sebagaimana orang awam juga kita biarkan untuk tidak berinfak. Kalau toh disuruh infak hanya setahun sekali, infak zakat fitrah utawa zakat mal nikmon sing sugih. Nah, niku bukan berarti orang yang tidak loman, orang yang menggunakan harta bendanya melebihi kebutuhan itu dianggap benar karena tidak nyalai fikih. Enggak, itu belum pada maksimal kebenaran, artinya maksimal pelaksanaan kebenaran. Maka di sini ketahuan bahwasanya kebenaran al-haq yang masuk pada hikmah, kebijaksanaan yang benar, yang maksimal, itu tidak bisa dibatasi atau disurung oleh fikih. Karena fikih hanya membatasi
madorot maksimal jangan sampai terjadi, hak dan kebenaran minimal jangan sampai hilang. Nah, kalau hikmah dibalik, kalau hikmah itu adalah mencapai kebenaran maksimal, lalu madorot sekecil apapun harus dihindari. Madorot sekecil apapun harus dihindari. Nah, itu bedanya. Mulane mboten kena diarani bahwa orang medit itu benar. Balil haqqu balik utawi kang bener, alladzi kang lakadurata kang ora ana butek iku maujud bihi ing dalem al-haq, wal adlulan utai keadilan alladzi kang lazuma kang ora ana kedzaliman iku maujud bihi ing dalem adil, iku Allah yakhuza arep yen to ora ngalap ngunakno sapa ahadun wong siji min ibadillahi ta'ala saking kawulane Allah ta'ala, ngalap min marillahi saking bondo paringane Allah, oleh orang ngalap illa biqadri zati raqibi kejaba kelawan sekedar sangune wong sing numpak, wong sing lelungan. Maka yang diperbolehkan untuk dipakai seseorang dari alam ini semua, dari kekayaan yang diberikan Allah ini semua, yang dipakai oleh seseorang, yang boleh dipakai oleh satu orang, hanyalah sebatas sangu kehidupan itu sendiri, sebatas perjalanan. Mergo napa? Fakullu ibadillah mongko utahe saben-saben kawulane Allah iku rukabun fa'ilun fa'ilani fa'iluna fu'alun rukabun, pira-pira wong kang padha numpak napa? Numpak lima toyal abdan maring pira-pira tumpakane pira-pira awake raga niki diumpamane kaya dene tumpakane menungsa digubrak berangkat ila hadratil malikid dayan maring pangarsane pangeran kang kuwasa ad-dayani kang paring tugas, kang akeh leh paring tugas niki. Jadi hidup ini oleh Allah disangoni raga ini jadi tumpakane jiwa itulah nanti yang akan berangkat menuju kepada Allah. Maka oleh Allah untuk memfasilitasi raga itu diperlukan harta benda. Nah, oleh karena itu penake omong angger mangan iku wis iso urip, angger turu ki wis iso mapan, angger udan ora kudanan, panas ora kepanasan, ya wis. Sebenarnya hanya sebatas itu kebutuhan manusia. Tapi kan ada yang ingin lebih, ya turu senajan ming sak geger turune, tapi ya kepengin duwe ranjam sing ambane 4 meter pesagi. Udan ora kudanan, panas ora kepanasane, yup-yupan godhonge ya wis kenek. Yup-yupan alang-alang ya wis kenek, tapi kepengin yup-yupan genteng keramik. Nah, itu jadi lebih. Mula faman mongko utawi sapa wong iku akhadha ngalap sapa man ziyadatan ing luwian, ing melebihi alaihi ing ngatasé sangu perjalanan, malah semamana anuli ngempet nyegah sapa manhu ing sangune mang sangu kelebihan mang ngempet anraqibin akhar saking wong sing numpak liyane neh muhtajin kang butuh ilahi maring sangu mang, fahuwa mongko taiman iku zalimun wong sing zalim, tarikun tur wong kang ninggal lil adli maring keadilan, wa kharijun lan metu an maksudil hikmati saking sejane hikmah, wa kafirun lan wong sing kufur nikmat, kufur nutupi nikmat Allah yang nikmati Allah Ta'ala.
alaihi ing atase man. Nah itu. Jadi kalau ada orang kok sampai menumpuk harta benda melebihi apa yang jadi kebutuhannya, bahkan sampai menyebabkan hambatan orang lain yang ikut-ikut naik di dunia ini pun terhambat padahal mereka membutuhkannya, orang yang demikian ini termasuk orang yang zalim, orang yang meninggalkan keadilan, orang yang keluar dari tujuan hikmah, orang yang menutup nikmat Allah Ta'ala kepada dia. Nikmatillahi Ta'ala alaihi ngatasi man bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an, wa rasulilan rasul, wal aklilan akal, wa sair asbabilan piro-piro sekabiane sebab, alati kang biakang kelawan asbab, arafa bisa ngerti sapa man, ngerti annama siwa zati raqib, annama sak temene barang siwa zati raqib kang sak liyane sangune wong numpak ning donya iki iku wabalun dadi beban, iku wabalun dadi kerepotan alaihi ing atase man fid dunya ing dalem dunya wal akhirat lan akhirat. Jadi yang dikufuri orang yang sekedar nikmat bondo dunya tok, mengkufuri nikmatnya Quran, mengkufuri nikmatnya Rasul, mengkufuri nikmatnya akal, mengkufuri nikmatnya seluruh sabab, bisa memahami, mengerti bahwasanya selain apa yang dibutuhkan itu sebenarnya hanya menjadi beban hidup aja. Lagi lek Kang Antul jajal, pokoknya sesuatu yang melebihi kebutuhan langsung jadi beban. Kowe lunga iki butuhmu piro? Butuhmu kan ya mangan. Ya ta apa maneh lunga butuhe mangan. Mangan ki kan ya sak piring. Lah kok kowe nggawa sangi sampai 100 piring. Usahamu kok 100 piring. Ya maka yang 99 piring malah jadi kerepotanmu wong kowe nggawa ngalor ngidul. Ya toh? Padahal kalau kamu paham di mana-mana itu disediakan sebenarnya perlengkapan untuk orang yang mau berangkat menuju kepada Allah. Ora akeh sajane biayane urip kuwi. Sing akeh iki biayane seneng. Lah sing jeneng kesenengan kuwi dadi beban. Jadi beban, melebihi kebutuhan mesti jadi beban. Butuhmu ngopi sak gelas, wong lunga lho iki, wong lunga ya, wong lunga butuhe kopi sak gelas. Kok nggawa kopi sak timba, ya malah nggawa kopi sak timba jadi beban. Iya, lah coba lek kowe sadar, oh tiba sing butuh kopi ra aku tok iki, kancaku sing lunga ya do butuh kopi kabeh. Sak timba mbok dumno sak gelas sampai entek. Wis bariku kan ora mikul kopi kuwi. Gak jadi beban. Maka kalau lebih jadi beban. Beban hidup, jadi kerepotan hidup. Itu. Sajane lek omahmu kuwi cukup mbok nggih turu, nah. Ngiyup ya sak umume wong. Ya minimal gampangane 4 meter 3 meter kan gak jadi beban nyapu ombo-ombo to. Iya tak? Nah, tapi lek omahmu kuwi sampai 20 meter persegi, halamannya 100 meter persegi, ya malah nyapu lah, malah jadi beban, malah ngongkon wong nyapu lah, malah bayar lo beban mana? Iya, lunga-lunga jadi sing ditumpaki kan ya mobil siji tok, wis iso to awak sitok numpak mobil 5 kan ya ora iso. Sing mbok gawa mobil siji berarti sing 4 kan dadi beban. Akhirnya malah ngongkon wong kon jaga lah, malah butuh nyimpen kendaraan, butuh gudang, butuh ini dan seterusnya. Makanya nyanding itu nyanding yang benar-benar dibutuhkan, yang nggak dibutuhkan nggak usah disanding. Gitu. Kalau melebihi malah ini mulane kaya kita pikir-pikir. Manajemen penjualan itu juga perlu dipikirkan tentang stok barang. Kowe semakin duwe barang akeh,
maka kowe semakin butuh nyimpen gudang gede kan. Lah sing apik kuwi toko iku cilik tapi sing laris kulak payu. Dadi ora perlu gudang. Kan ya ngono. Semono go urip iki sakjane cara teori sing asli pituduhe Al-Qur'an sebenarnya orang itu sak cukupnya butuh loh maksudnya, ora sak cukupe seneng. Lek sak cukupe seneng kuwi ora kena dibedhek, piye lah mun nyukupi. Tapi lek sak cukupe butuh bisa. Lek gak ngandel takokno dokter. Sakjane kebutuhan orang hidup itu makan itu kalori berapa? Vitamin berapa? Sing akeh ku nanti kan jadi ampas. Jadi nggak banyak. Ceritane jareke wong sing dadi astronot jare ceritane sing roh. Iku cukup mangan 3 kapsul sedina ya urip. Butuhe kan urip to. Urip. Karena soal seneng, lah seneng itu tempatnya nggak di sini. Seneng sundul langit lah isih manggon donya gak seneng. Ngono. Ning donya soalnya. Jadi maka hidup di dunia itu sebenarnya jangan sampai melebihi kebutuhan bukan kepinginan. Kalau sampai melebihi kebutuhan pasti akan nyowok kebutuhannya wong liya. Itu pasti. Disitulah dikatakan zalimun, orang zalim, tarikun lil adli, menjadi tidak adil, kharijun an maksudil hikmah, keluar dari tujuan hikmah. Kemudian tertutup mata hatinya, tidak memahami nikmat Allah berupa Al-Quran, berupa Rasul, akal dan lain-lain. Akhirnya apa? Segala sesuatu selain apa yang dibutuhkan dalam perjalanan hidup ini kok melebihi itu, maka itu menjadi wabalun, menjadi beban berat dalam kehidupan dunia dan akhirat. Di dunia jadi beban karena harus merawat, di akhirat jadi beban karena harus dihisab. Oh iya toh, ning dunia jadi perawatan dan ning akhirat jadi pertanyaan. Kok duwe taman gek sakmono ambane. Terus wong liya ora oleh ndelok tamanmu. Jenenge keindahan itu kan milik semua orang ya. Mengapa keindahan kok kamu pageri orang lain nggak boleh masuk? Padahal keluargamu ya mek wong pira. Terus biaya untuk itu pira. Sementara tanggomu kebanjiran, arep suntek ae ora duwe duit. Nah, itu namanya kamu ngempet kebutuhan orang lain, sementara kamu memenuhi kesenangan. Yang mana kesenangan itu kalau kamu tinggalkan nggak sampai mati. Upama wong kuwi empere ora ana tamane, ngono kan ya ora sampai mati to. Nah, maka kalau ada sesuatu yang indah, sebenarnya keindahan itu untuk orang banyak, jangan dipakai sendiri. Nah, mulane faman mongko te sapa ku faima paham sapa man hikmat Allah ing hikmah Allah, hikmah fi jami'i anwa'il maujudati, ing dalam sekabehane pira-pira macem barang kang maujud. Qadara mongko bisa mampu sapa man, mampu alal qiyami ing atase nuhoni nandangi jumenengi biwadhifati syukri kelawan tugas-tugas kesyukuran. Biwadhifati syukri kelawan tugas-tugas kesyukuran. Karena apa? Segala sesuatu yang ada ini semua, segala sesuatu yang diciptakan Allah ini semua, baik maujudat itu yang bisa dilihat mata wadah maupun maujud yang bisa ditemukan oleh akal, maupun maujud yang bisa ditemukan oleh rasa, maupun maujud yang bisa dilihat oleh daya khayal kita, maupun maujud yang lewat petunjuk dari Tuhan yang bisa kita terima. Semua barang yang ada ini semuanya, kalau kita ketahui hikmahnya, kita pahami tujuan penciptaannya, maka kita akan mampu menyelenggarakan tugas-tugas mensyukurinya.
Nah, kalau mau dijelentrene semuanya dijelentreno sitok-sitok. Nah, data tentang benda sak dunya iki ya wis entek-enteki buku. Itu ya diringkes rumuse ngene kuwi ae. Pokoke ndi perkara sing ana sampai dicontohno mulai bab duit, mulai bab panganan, mulai sampai wit-witan sing baru saja diterangkan kemarin itu. Nah, kalau tahu hikmah, maka kita akan tahu bagaimana kita bersikap menghadapi yang ada ini. Wastiqsa'u dzalika, utawi ngatokaken mengkono-mengkono keterangan hikmah. Kalau keterangan soal hikmah ini mau dipolno keterangane, iku yahtaju butuh. Iku yahtaju butuh apa istiqsa? Butuh ilamu jalladatin. Ilamu jalladatin maring pirang-pirang jilid. Maka untuk menerangkan soal hikmah ini saja akan membutuhkan berjilid-jilid buku. Itu saja walaupun sudah disusun berjilid-jilid, beratus-ratus jilid, sumalatafi dulu ora bisa nuwoni, gak bisa memenuhi apa mujalladat, ora bisa memenuhi illa bil qalil, kejaba kelawan kang setitik. Wis pirang-pirang ewu jilid itu loh, untuk memahami hikmah itu hanya bisa memenuhi sedikit aja. Saya paling untuk memahami fungsi itu aja sampean paling belajar zaman biyen ilmu hayat ya, biologi, ilmu hayat, ilmu manusia, masuk ning kesehatan, terus ilmu binatang, ilmu tumbuh-tumbuhan, terus ilmu kimia, ilmu fisika, itu baru dari segi benda. Itu saja sampean sudah ngapalo jenenge wit-witan pirang juta, ngapalo jenenge iwak, walah wis ora nutut. Yang semua itu ada hikmah, semua itu patut disyukuri. Masih terlalu banyak yang kita belum membuka, masih terlalu banyak yang kita belum menyadari bahwa itu hikmah. Wa innama auratna pestine nekaaken sapa ingsun hadzal qadra iki kadar keterangane. Saya menyampaikan beberapa contoh hikmah yang sedikit ini, sedikit aja sudah direkam ya wis pirang-pirang kaset ya toh. Iki pirang kaset iki kan wis nerang nih hikmah itu aja. Ini aja saya tampilkan sudah banyak begini. Saya tampilkan untuk apa ini? Liak lama, liu lama, liu alima supaya aweh weruh apa hadal qadru, lima aweh weruh ilata sidqi ing alasane, ing ilat kebenarane, ilata sidqi ing ilat kebenarane fi qouli ta'ala ing dalam dawuh Allah Ta'ala, wa qalilum min ibadiyas syakur. Ngono. Memang sedikit. Wa qalilulan iku setitik min abadi saking pira-pira kawula ingsun asyakuru ta kang padha bisa syukur. Titik. Mergo apa? Gak paham. Kenapa gak paham? Ya awam tadi. Kenapa kok awam? Ya pancen kebulet nafsu, pancen umume wong kuwi kebulet nafsu. Akhirnya ngukur nikmat, mengetahui apa yang disenangi Allah itu jadi sulit. Mergo wong sing dipandeng senenge awake dhewe, apa sing disenangi Allah tidak bisa diketahui karena memang hikmah itu sesuatu yang samar. Hikmah itu ada, tetapi tidak semua orang bisa melihatnya. Wa farikalan seneng sapa iblis ala la'anahullah, la'ana muga nglaknati ing iblis sapa Allah Gusti Allah. Seneng kene apa? Biqaulihi kelawan dawuh Allah Ta'ala, wala tajidu aktsarahum syakirin. Wala tajidu lan ora nemu sira aktsarahum ing akeh-akeh wong kaum ora sira temu syakirin ingkang padha syukur kabeh. Kamu sulit menemukan orang yang bisa bersyukur itu.
Kalau toh bisa bersyukur, hanya sak pojok kecil aja dari hikmah yang bisa disyukuri. Ngono, iso kedep, iso ngomong, iso ambekan, jantungnya obah terus, getihnya mengalir terus, rambutnya tumbuh terus, kukunya modot terus, mangan weteng cilik nyatane disani pirang-pirang kintal ya iso ngadai terus, nggak pernah bledos. Arang kading rasa lara iji ana obate, arang kading rasa gak enak ana perangsange njur doyan mangan maneh. Iku agek ngurusi nikmat sing hikmah sing ana ning awake ketok ae wis gak mampu mensyukurinya. Apalagi kalau dibukakan hikmah seluruhnya, akan lebih sulit lagi kemampuan kita untuk bisa bersyukur. Fala ya'rifu mongko ora bisa ngerti mana hadhil ayat yang mana iki ayat. Wa qalilum min ibadiyas syakur wa la tajidu aktsarahum syakirin, dan ayat-ayat tentang syukur yang lain. Sapa sing ora bisa ngerti man wong lam ya'rif kang durung ngerti, kang ora bisa ngerti sapa man makna hadza ing maknane iki syukur, makna hadza ing maknane iki hikmah kulis kabehane hadza wa umuron akhara lan maknane pira-pira perkara akhara kang liya waro adzalika kang ana mburine mengkono hadza kulihi tangkodi kang bisa ngentekaken tangkodi kang bisa entek apa akmaru pira-pira umur dunastiksa imabadiha durung bisa dunastiksa imabadiha kelawan di umurnya sudah habis, belum bisa menghabiskan dasar-dasar pengertian tentang ayat ini. Fa'ama tafsirul ayat, mongko ana pun utawi nafsiri ayat, wa makna lafzihalan maknane lafale ayat, iku fayarifu mongko gampang ngerti hu ing tafsiran makna sapa kuluman wong sak kuluman saben-saben wong ya mampu. Oh, niku soal hubungannya kalih ayat niki. Saniki enten sing takon ngeten, faing kulta. Balik teng soal hikmah malih dal balik tengene soal syukur. Faing kulta mongko lamun ngucap sapa sira faqad raja'a mongko teman-teman wis bali apa hasilu hadzal kalami, kesimpulane iki pembahasan tentang hikmah mulai dia nih kok kan ini persoalannya kan syukur itu artinya menggunakan segala sesuatu yang diberikan Allah untuk melaksanakan sesuatu yang disenangi Allah kan gitu. Allah itu tugas juga. Nah disinilah maka wajar kalau orang lalu menjadi sulit memahami hikmah karena saking luasnya, di samping karena saking rumitnya. Nah kalau sekarang kamu mengatakan bahwasanya pembicaraan tentang hikmah ini persoalannya adalah kembali kepada bahwasanya Allah Ta'ala itu menciptakan segala sesuatu pasti ada hikmah ya, pasti ada hikmah. Anallah analillahi saat temeniku tetap kedua Gusti Allah Ta'ala apa hikmatan hikmah fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suwiji-wiji. Itu satu. Yang kedua kesimpulannya wa annahu an sak temene Allah iku ja'ala wis dadiaken sapa Allah ba'da af'alil ibadi ing setengah pira-pira penggawene kawula didadiaken sababan ing sabab litamami tilkal hikmati maring sampurnane mengkono-mengkono hikmah wa bululiha lan tekane hikmah teka ghayatal muradi ing natoke kersane Allah minha saking
pol-polane pangarsane Allah minha saking hikmah. Itu kesimpulan yang kedua. Jadi pekerjaan hamba Allah ini menjadi sabab sampurnanya, menjadi sabab sampainya hikmah kepada tujuan, kepada murad, kepada apa yang dikehendaki oleh Allah. Nah, kenyataannya waja'ala lan dadiaken sapa Allah ba'da af'aliha ing setengah pira-pira penggawene sapa mang penggawene kawula ba'da af'aliha ing setengah penggawene ibad wis ngono ae didadekno manian ingkang bisa nyegah minta mamil hikmah saking sampurnane hikmah. Kesimpulannya fakullu fi'lin mongko ta saben-saben penggawene menungso wafaqa kang ngukupi apa fi'il penggawe mang nyocoki muktadul hikmati ing tuntutan hikmah hatta insaqat sehingga dadi lancar apa hikmatu hikmah lancar ila ghayatiha maring pol-polane hikmah fahuwa mongko utawi penggawe iku syukrun diarani syukur. Maka segala sesuatu pekerjaan yang sesuai dengan tuntutan hikmah lalu menjadi penyebab lancarnya hikmah itu sampai kepada tujuan, maka itulah yang dinamakan syukur. Sebaliknya walakin wa kullu ma utai sekabiyane barang khalafakan mulayani apa ma wa mana alan ngalang-alangi utawa nyegah apa ma ngalang-alangi utawa nyegah al asbaba ing pira-pira sebab apa? Sebab min antan sako saking yen to bisa lancar apa hikmah lancar ilal ghayati maring tujuan al muradati kang dikersakake apa biha kelawan hikmah fahuwa mongko utawi penggawe mang iku kufronun diarani kufur nikmat. Wa hadza utawi iki keterangan kulus kabeh hadza iku mafhumun bisa dipahami. Rumusnya jelas. Segala sesuatu diciptakan Allah ada hikmah dan ada tujuan. Satu. Yang kedua, manusia hamba Allah ini oleh Allah Ta'ala diberi pekerjaan-pekerjaan. Artinya pekerjaan-pekerjaan ini diciptakan oleh Allah. Lalu pekerjaan-pekerjaan itu ada yang sesuai dengan hikmah sehingga hikmah menjadi lancar sampai tujuannya, ada yang tidak sesuai dengan hikmah. Maka setiap pekerjaan manusia yang sesuai dengan hikmah itulah namanya syukur. Pekerjaan yang menghalangi hikmah atau pekerjaan yang menghambat hikmah atau pekerjaan yang tidak sesuai dengan hikmah, maka itu dinamakan kufur nikmat. Itu bisa dipahami. Cuma persoalannya ada lagi, muncul kesulitan pemahaman lagi. Apa? Walakinnal iskala. Tetapi nih kesulitan pemahaman itu bagian ini saya tetap. Tapi masih ada pertanyaan lagi. Apa? Bahwa utawi iskal iku anna fi'lal abdi. Anna fi'lal abdi sak temene penggawene kawula al-mungqasami kang dibagi-bagi, kang didum-dum, kang diperang-perang ilama yutammimul hikmah wa ilama yarfa'uha ilama maring barang maring pekerjaan yutammimu kang bisa nyampurnane apa mal hikmah ing hikmah wa ilama lan kabagi maring pekerjaan yarfa'u kang bisa ngilangake apa maha ing hikmah huwa utawi fi'il iku huwa utawi penggawe sing kebagi-bagi baik yang menyampurnakan hikmah maupun yang menghilangkan hikmah. Kedua-duanya iku aidon halemale iku min fi'lillah saking penggaweane Allah Ta'ala. Itu kesulitannya di situ. Ini ada semuanya ini, dunia saisinya ini, isi jagat raya ini,
semua diciptakan Allah ada hikmah dan tujuan. Lalu seluruh pekerjaan manusia itu ada yang cocok dengan hikmah, ada yang tidak cocok dengan hikmah. Ada yang bisa menyempurnakan hikmah, ada yang bisa menyebabkan hilangnya hikmah. Ya contohnya kaya sing ngilangno hikmah kaya dhewe iki nek pang urung tuwek tenan wis dibuklek dibuak begitu saja, jembar genter kali. Maka itu pekerjaan orang yang muklek pang seperti itu apa? Menghilangkan hikmah. Mergo upama dhek gak muklek enek terus pang kuwi modot terus ya. Serat-seratnya akan lebih besar lagi, daunnya akan lebih lebat lagi. Lah karena dia dipotong, akhirnya jadi nggak tumbuh, hilang hikmah. Itu namanya yarfa'uha. Nah, kedua hal tadi antara pekerjaan hamba yang cocok dengan hikmah maupun pekerjaan yang menghalangi hikmah, kedua-duanya itu adalah pekerjaan Allah. Nah, lalu Fa'aina mongko ing dalem dinggon al abdu te kawula fil baini ing dalem antara hatta yakuna sehingga ana sapa kawula iku syakiron diarani wong sing syukur marotan ing dalem satu titik, satu ketika, satu ambalan, wa kafiron diarani wong kafir ukhra liyane. Nah, kalau kedua-duanya pekerjaan hamba itu juga dari Allah, baik yang sesuai dengan hikmah maupun yang tidak, lalu bagaimana posisi hamba itu berada di antara kedua hal itu, lalu kok bisa dihukumi yang satu namanya syukur, yang satu namanya kufur? Ya, piye jawabannya? Falak mongko ngerti sapa sira iki jawaban Imam Ghazali. Ngerti sira anna tamam tahqiq sak temene sampurnane tahqiq, sampurnane apa ya ngumpliti jawaban. Anna tamam tahqiq ing atase sak temene sampurnane tahqiq menjawab yang sebenar-benarnya jawaban. Fi hadza ing dalam iki soal pertanyaan ngene iki. Nah yo sing cocok yo digawe Allah, sing ora cocok yo digawe Allah. Sing cocok diarani syukur, tapi sing ora cocok kok diarani kafir. Itu bagaimana? Nah, dari Imam Ghazali untuk menjawab yang tahqiq, yang sebenar-benarnya dengan sempurna iku yastamidu butuh bantuan. Iku yastamidu butuh sumbangan min tiari bahrin azimin saking ambane segara azimin kang agung, min ulumil mukasyafati saking pira-pira ilmu mukasyafah. Untuk menjawab ini kita perlu mendapatkan setitik bantuan dari hamparan lautan ilmu mukasyafah. Lek gak mukasyafah angel. Iye. Padahal waqat romazna teman-teman wis gawe rumus sapa ingsun. Rumus iku sandi. Waqat romazna lan wis gawe sandi sapa ingsun. Fima ing dalam keterangan sabako kang wis dhisik apa mak gawe sandi ila talwi khatin maring pira-pira sindiran sanepan bima badia kelawan dasar-dasare ulumul mukasyafah. Ngono. Sebenarnya sudah saya terangkan sedikit secara eksplisit, secara sindiran, secara sandi sebenarnya sudah saya terangkan. Tapi kamu tanya lagi. Ya sudah, sekarang saya jawab. Wa nahnu. Muga-muga tutup waktune. Wa nahnu ta'i ingsun ora tutuk saiki yo terusno kaset teruse. Wa nahnu ta'i ingsun al-ana saiki kuno abiru bakal nembungaken ingsun, ngungkapno ingsun kelawan tembung. Bi ibaratin wajizatin kelawan ungkapan kang ringkes.
an akhiriha saking akhire talwihat sindiran mang wa ghayatiha lan notoke talwihat sindiran ya famu kang bisa memahami ha ing ibarat mang sapa man wong arafa kang ngerti sapa man mantikot toiri ing ngomongane manuk. Jare Imam Ghazali engko tak omongi singkat wae nek pancen wonge cerdas tenan sampai wong kok iso titen omongane manuk iki manuk nek negele ngene iki arep ngene nek manuk negele kok iso ngono ya paham kok ngono wayat hadiran mesti bakal nolak angas orang ngandel ha ing omonganku ing ibarat wajizah mang sapa man wong ajaza kang apes sapa man anil idoi saking melu terlibat fisairi ing dalam perjalanan rohani. Bagi orang yang memang mau melibatkan diri pada perjalanan rohani lalu bisa memahami isyarah menegele manuk, maka dia akan bisa memahami. Tapi kalau orang itu tidak mampu memaksa dirinya masuk di dalam kancah perjalanan rohani dan dia tidak mampu memaksa dirinya untuk meninggalkan logika-logika wadah yang biasa digunakannya, maka dia pasti akan juhud, akan tidak percaya. Fadlan apa maneh an yajula arep yen to munggah sapa wong munggah fi jawil malakut ing dalem awang-awange alam gaib jaulanat toiri kaya dene apa jaulanat toiri kaya dene munggahe manuk. Apalagi kalau dia nggak mampu mabur secara rasa seperti terbangnya burung, maka dia tidak akan mampu itu. Tapi ya baiklah saya terangkan. Dari Imam Ghazali tak terangno sing mampu ya alhamdulillah, orang mampu ya alhamdulillah, sing penting wis tak terangno. Penak. Fanaqulu mongko dawuh sapa ingsun Imam Ghazali ngene. Inna lillahi sak temene iku tetep kedue Gusti Allah taala azza wa jalla fi jalalihi ing dalem sifat kagungane Allah wa kibriyaihi lan tegese sifat agunge Allah. Sifatan apa sifatan sifat Allah itu mempunyai sifat di dalam keagungannya, di dalam kebesarannya. Allah itu mempunyai sifat, ya suatu sifat itu aja. Anha kang iku saking sifat, anha kang saking sifat yasduru metu apa al khalqu kemampuan nyiptakake wal ikhtira'u lan tegese gawe. Allah itu punya sifat, dari sifat itu tadi muncul yasduru, muncul kemampuan menciptakan. Watil kasifatu utai mengkono sifat iku a'la banget luhure wa ajalulan banget agunge min antal maha yen to bisa ngelirik, iso mahami ngelirik. Lirik iku nyenggol sithik ae ha ing sifat apa sing bisa ngelirik iso ndelok ainu wadi'il lughati mripate wong sing gawe bahasa hatta yu'abbiru sehingga bisa nembungake sapa wadi'ul lughah anha saking sifat bi ibaratin kelawan tembung kata-kata tadulu kang bisa nuduhake apa ibarat nuduhake ala kunhi jalaliha ing atase sejatine kagungane sifat wa khususi hakikati halan istimewane hakikate sifat. Jadi Allah itu punya sifat yang dari sifat itu muncul kemampuan mencipta, muncul kemampuan membuat.
Yang mana kalau kita mau memberi nama, ngono lho maknane. Sifat iku jenenge apa? Jenenge sifat iku. Sifat apa kuwi? Nah, karena memang saking agunge sifat, saking lembute sifat, saking luhure sifat, ahli bahasa yang manapun itu gawe jenenge iku gak iso. Lah kenapa gak iso? Masih terlalu besar sifatnya daripada kata-kata yang mengungkapkannya. Cara wong Jawa ngarani pahit madu. Saking manise kaya apa? Kaya madu ora, madu iki sik pahit. Manise dia luwih saka kuwi lah kan. Terus piye? Sampai diomongno pahit madu. Saking manise. Terus ngukur piye wong? Saking luhure sifatnya Allah sampai akal pun nggak mampu menangkap sehingga nggak bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Oh no. Falam yakun mongko ora ana iku kedue sifat fil alamin dalam jagat iki apa sing ora ana ibaratun tembung. Berarti ora enek tembunge, gak enek jenenge, gak enek kata-katane sing cocok gitu loh maksudnya. Upama dipaksakan diomongne mesti gak cocok, kurang. Gusti Allah iku Maha Agung, iki sakjane kurang. Ora ngono kuwi, kurang gedene. Gusti Allah itu ya isone mek muni maha gitu. Maha iki apa to? Wis maha ngono, pokoke sak gede-gedene. Selama gede itu masih bisa dipahami akal, maka Allah lebih dari itu. Nah, akhirnya nggak ada ungkapan untuk ke situ. Mergo liuluwi sa'niha krana luhure derajate si sifat wan kita tirut bati wadi'il lughat lan asore pangkate pira-pira wong sing gawe bahasa ngono an yang tadda keporot asor an yang tadda saking yen to bisa modot iso mundak dawa apa sing mundak dawa tarafu fahmihim pucuke atau puncak pemahamane wadi'il lughat ila mabadi israqiha maring kawitane israq padange sifat. Piye to? Ngene lho. Saking luhure sifat itu sampai orang-orang yang ahli ungkapan itu mengungkapno sak pol-pole ungkapan itu belum bisa masuk pada rendah-rendahe keluhuran tadi. Piye to? Cara wong gayuh ngono ndeke wis berusaha paling enak tenan. Muni enak tenan iku wis ala urung sak pojokane, urung sak derajat yang paling rendah. Itu mulane fan khafadot mongko dadi asor andarwatiha saking apa darwah kuwi saking jelengrenge utawa saking kahanan puncake sifat. Darwah makna asline puno. Apa? Puno. Andarwatiha saking punuke sifat. Mosok ya puno ngono. Ya wis pokoke gemblengane sifat saking puncake sifat apa sing asor absaruhum peningale si wadi'il lughat kamatan khafidu kaya dene oleh asor apa absarul khafafisi pira-pira peningale lawa
An-nuri samsi saking bisa ndelok srengenge. Gak mampu mripate lawa kuwi ndelok padange srengenge gak mampu. Akhire lawa ki kon cerita bab srengenge gak iso. Gak duwe ungkapan. Kaya kowe ngomongno sing kowe ora tau ro napa iso? Ngurung tau ro lek ngomongne piye? Ngurung tau ro. Nah, dhek mung yakin tok, yakin ana sifat yo ngono tok, ya mung batese muni sifat terus piye jenenge piye sak pira sifate iku piye? Iku wis pol oleh omong tetep urung gaduh, urung tok. Nyenggol ae ora itu lho, kok tok. Nyenggol ae ora. Kaya kowe urung tau rabi. Diceritani enake wong rabi kuwi apapun kamu gak bisa nyenggol. Kowe sing arep nyeritakno gak iso. Upama nek sing iso tau rabi nyeritakno sing pas persis gak iso. Mergo maksimale pemahamanmu tentang enak. Wong rabi kuwi nganten anyar enak tenan. Kowe muni enak tenan pahamanmu ya paling-paling enake mangan. Ya paling-paling urus dedes kowe. Enake kaya apa sih, Pak? Pokoke enak sing sampai ngeses-ngeses lho. Ora kepedesen lho. Ora kepedesen tapi ngeses-ngeses. Lah terus piye lho? Ora iso omong kowe. Ya ngono iku. Lah wala wis berarti buntu to wis artinya inqofadot itu terbatas, ngendek akhirnya malah salah-salah kebalik. Kualik. Ngeses-ngeses. Ngesesnya piye, Pak? Ngesesnya, Pak. Ngeruntuh-ngeruntuh barang kok. Rak kaya wong lara untu. Lah iya. Sesuk kaya wong lara untu ngono. Walah ya ora enak Pak lara untu lho. Lek lara untune ora enak tapi ngesese kaya ngono kuwi ngono lah. Terus enggak bisa diungkapkan, ya bisa. Mencari kata-kata yang tepat untuk mengungkapkan bagaimana besarnya rasa nikmat ketika manten anyar itu enggak bisa diungkapkan. Enggak bisa diungkapkan karena bukan jalurnya. Gelombangnya orang nyaut. Karena itu gelombang rasa, sementara ungkapan itu gelombang pemikiran. Lain. Karena itu terpaksa akhirnya. Kenapa kok ngono? Ora apa-apa memang memahami cahaya matahari itu sulit? Enggak sulit lah mripate menungso. Iya toh? Kok matahari jelas, ya tak menungso kan gampang. Tapi bagi lawa gak paham deh. Adong ora enak, dhek ro padang malah peteng soalnya. Dhek ro padang malah kedandapan. Dhek gak paham. Lali gomudin ora krana rumit fi nuri samsi ing dalam cahaya matahari. Tapi walakin lidufin fi absaril khafafis, tetapi lidufin krono apes fi absaril khafafisi ing dalem pira-pira peningale lawa. Sehingga untuk memahami, mengungkapkan sifat keagungan Allah tadi nggak ada pilihan, tidak ada pilihan yang tepat. Waktu nentek terus yo diloki ngaji sak terus. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ya ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.